ิทุสุทโธสลาตาSalah sing pun semantos samapta ing diri sawiga ing ati. Lho nggih, para kenya-kenya saking dusun Bogem. Bangsal Kota Kediri. Hadi pangarsa Bapak Bambang Sutrisno. Minangka pamit ijut. Inggih menika pecet sama dengan Mas Hadi saking dusun Kajoran. Kami sama nih, dipun suwun dalani. Dalani dipun dia. Ayo, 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 Oh, hati. Dan bangsa.
Thank you.
kita mari tepuk tangan yang sang pria. Bapak kemana bisa ikut suju grup pria Monogo Satria Tugulio. Ikut sama takut rombongan saking SD Kalian Tika. Tika bubar menika supados melampah wonten sangat jengipun sound system saat ini pun mobil siaga. Rombongan TK, rombongan SD. Mari tepuk tangan yang meriah. Mari rombongan kepala desa Muhammad Samsudin. Kita kirap tumpeng gunungan.